Nak sore manuk sing enak ya. Enak. Sing enak. Mari ngene sampean mlebu TV ya. Om iki wartawan nggih. Iya, sore manuk. Iku manuk apa nak? Nak sing iki. Apa? Kucing. Oh, kucing kaita, kucing kaita. Nah iki apa? Apa itu? Oh, kucing. Apa? Nah iki apa? Iki suaranya apa nak? Asu. Nek manuk sing mau lovebird mau ya apa? Lovebird. Oh, ngerol.